Lighting Hong Kong redupkan. Hey, singa. Gelegar gemuruh dari gurita audio profesionalnya Indra Mayo. Mendunia bareng King Production. The bestnya video setting. Sudah seneng pikirnya buyar, wong sing tak incer wis duwe pacar. Sabrang sabrang terasi pedes rasane, wong sing tak kedemen ni ake demenane. Ora sudah seneng pikirnya buyar, wong sing tak incer papa. Yang ngomong lemes
luar biasa. Oke, selamat datang Haul Buyut. Ini panitianya.